Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, sahabat Primadona di seluruh Indonesia. Hari ini cuacanya sangat ceria ya, syarat ceria. Seperti teman-teman semuanya, sahabat Primadona yang selalu ceria. Lah aku sore ini mau ngecek neng garasi karena sore ini mau ada semua berangkat. Aku mau ngecek ke garasi, ayo bolo. Tak sepil ke unit-unite. Saya iki bocah-bocah iki kudu tak ceki kabeh sik kondisine bis-bise piye iki. Engko jam 5 iki bis iki kabeh arep berangkat bolo. Dadi ngecek kondisine anune sik. Apa? Bis-bise sik. Iki tak ceki sik engko nek enek sing ora resik ya tetep tak tegur engko bocah-bocah engko. Ayo bolo, diceki sik. Oh, wis resik kabeh iki bise. Mediume ya wis resik kabeh. Iki mediume ya wis resik. Iki engko mediume iki jemputane ketok iki Pacitan Jogja bolo, loro-lorone iki engko. Lah iki ya ana Bang Tigor barang. Ngapa Bang Tigor? Iki cek-cekan, Mas. Sok-sok. Nggih. Oh, iki bolo. Jadi sebelum iki engko posisine The Doctor iki engko arep arep neng ngendi Mas? Neng Karanganyar Malang ya Mas. Iki engko perjalanan Karanganyar Malang. Berangkat nanti malam jam 8 malam dari Karanganyar menuju Malang. Membawa rombongan dari BRI Karanganyar karo BS Atur. Gone Mas Arif Piyai Ngargoyoso. Juragan muda kuwi ture. Lah iki kok ketoke nek umate iki anune mobile lento iki. Iki buka enek lho lento. Lah sik, bolo aku curiga iki lento karo antok iki mesti nek wayah-wayah jam nyene iki. Wayah-wayah aku ning garasi kok ketoke kok wonge rene. Padahal aku kat esuk iki nang kene iki ora nek sapa-sapa. Sik iki tak cek sik, nyang endi bocahe. Blah. Bolo. Iki wis. Sik. Iki bocah-bocah iki nek kon cah loro iki, terutama cah loro iki nek kon pencitraan ngono pinter ya bolo ya. Dadi ngepaske jam-jam nek pas aku arep wayah rene ngono kuwi. Nang kene iki ya wis resik-resik ngene iki. Jan. Iki carane. Piye? Iki carane nang garasi iki kowe adol gawe. Adol gawe? Adol rayu apa adol gawe? Adol rayu apa gawe? Adol gawe niki. Lho bolo. Lho mumpung kondone aku neng kene iki ketoke gegayuane iki pengen numpak bane 10. Heeh. Bane 10. Lho kaya ngene iki. Lho rene cedak sik. Lendo rambute kaya ngene lho. Iki jabang bayi kaya lah iki kowe gaul men to? Nggih ngoten. Hah? Gaul men? Aku kudu gaul ngoten. Ora duwe gegayuan apa kowe jane? Nggih niku wae ban 10 niku wae, Mas. Tak kira ya arep dobelan, golek dobelan. Mboten nek. Sik iki. Mun tak ekel mawon masalah niku. Iki lho, kasih rupane kaya ngene iki totone. Bolo. Lah iki lho. Iki tokno kene, Mas. Iya. Bolo iki sama antok iki ya ora gelem kalah bolo. Dadi ya wis gen ngene iki karepe kepiye iki aku ya ora mudeng cah loro iki. Bro. Aku tak bos. Kowe iki wong kok geret nang kene kok enek pencitraane iki. Gen apa? Jenengan mriki dising-ising jenengan ngalih lereng. Lah iya. Cekel meneh. Lah iya. Nang kene iki yo pinter, bocah-bocah loro iki pinter bolo. Dadi nek ruwene iki yo ngepaske aku wayah rene. Engko les dilit ngono aku lunga ya wis wonge melu lunga mulih. Wis. Bocah iki wis jan. Piye lentoke piye? Perkembangane? Wingi wis ajeng ribon Bos kirane ya. kondone rada dol wingi sithik. Ajeng ribon. Oh, ribon ah. Anu hoak kuwi. Hoak apa? Berarti kowe dek iki pendaftaran KUA iso double kae kowe daftarke, Mas? Mboten kok. Dadi subsidi, kan entuk subsidi to nek bojone akeh. Oh, bolo iki
Cah loro iki arep ribon kabeh iki. Wis. Lho kaya ngene iki bolo. Dadi bise primadona, dadi ya ngene iki bolo. Dadi sedurung arep mangkat ya dikuwosok ngasih anu bolote nglothok kabeh ngene iki. Dadi gen penampilannya iki gen selalu glowing, selalu mempesona. Jadi konco-konco sahabat primadona ini nek nonton bise iki iso gilap anu, klimis ya Mas ya. Oh, klimis. Klimis kayak Mas Lento kae. Dadi yo srit tenan, dadi yo pokoke kebersihan, kerapian apa jenenge kesehatan mesin, interior pokoknya kudu masuk. Nek kondone bibit iki in Pak Dona ngono. Pokoke in harga mati wi, pokoke kudu kabeh srit kabeh lho kondisine. JB5 ya wis dilanjutke ya Mas. Nggih. Aku tak nganu sik iki. Nggih. Aku ya gerisone maido ngene iki. Lah nggih juragan kok. Lah iya. Nek ra tak maido kok repot. Lah nggih juragan niku isone maido. Oh, bolo iki bisnis kinclong wis pokoke tak wah iki kudu demben wis tak janjeni kudu dijuwoga tenanan. Wis ngene iki dilus-elus disik-isik. Wis ngumpuli kaya ngisik-isik perawan pokoke. Bolo. Oh, iki. Wah, nek kene ana mandor mandor sapa? Aku ki ngasih lali karo Mas. Iki jenenge ora tau rene iki. Sapa iki jenenge? Jenenge sinten? Bang PI. Mas PI. Mandor PI. Lah iki mandore Mandor PI. Mandor PI bolo. Oke. Yo, iki wis bolo. Ngono sik ya. Iki wis tak sepilke kabeh sing unit arep berangkat. Matur nuwun kabeh sahabat primadona, selamat hari Jumat. Berkah barokah buat semuanya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.